Iki lho Bes, caraku nggawe kripik usus sing rasane iki renyah ora gampang mlempem Bes. Lah pisanane carane nek gawe iki ya ususe tumbah dhisik nganti resik, dibuaki lendir-lendire sing nggone jero usus. Kok ngono terus digrojoki banyu terus nganggo banyu mili nganti rupane ku bening. Pokoke iki mang bolak-balik lek ku ngumbah mbok ping 17 mbok ping 29 Bes, pokoke nganti sak resike. Lah kok ngono terus sususe diketoki cilik-cilik. Sesuai selera lah Bes nek ngetoki, nek aku seneng cilik-cilik ben ora keloloten, nek sampeyan seneng dawa ya ora masalah. Kok ngono terus tak gekno bumbu marinasi Bes. Lah bumbune iki ana bawang, kunir, jahe, tumbar karo nanjung jeruk. Kok ngono terus tak ceploki ndok pitik siji, terus tak blender. Lah iki mang terus bumbune tak sokno ning gone jerone usus ki mau lho Bes. Tak kei uyah karonan penyedap terus diulet-ulet nganti rata. Iki terus didiamno dimarinasi paling gak ya sekitar 2 jam ben bumbune iki merasuk Bes. Kok ngono ki aku terus gawe komposisi tepunge Bes. Lah iki sing penting iki ana komposisi iki ning tepunge ben awet gak cepet mlempem. Iki ana tepung terigu, tepung tapioka, karo tepung beras. Untuk takerane wis tak terus ning video ya Bes ya. Lah kok ngono terus diaduk-aduk nganti kolot tercampur kabeh tepunge iki mau Bes. Lah nek wis kolot kok ngono terus njupuk usus sithik. Terus diwur-wuri karonan tepung, kok ngono terus diayak Bes, diayak nganggo tumbu arang-arang ngene iki lho Bes. Lah nek wis bar diayak terus digoreng ning gone minyak goreng sing wis panas. Tapi gorenge iki genine ora usah gede-gede Bes, genine ku cilik-cilik wae. Goreng iki ya rondok suwe. Digoreng nganti rupane kecoklatan utawa nek unine wis kemringsing, risik-risik ngono ki berarti tandane wis mateng Bes. Siap dientas, didelehne erok-erok terus disuntek, diteleh ning ngone tampah, ditusno minyake Bes. Lah wis dadi Bes kripik ususku. Monggo dirikuk sok digawe cemilan ning gone omah, to sok bodho taun ngarep digawe isi lodok.